Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa Abdullah ibnu Mas'udin, Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu an, radhiyallahu muga paring ridho Allah sapa Allah anhu maring Ibnu Mas'ud. Sami'tu wis krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul halidaw sapa Rasulullah la'anang laknati Allah sapa Allah al musawifati ing pira-pira wadon kang ngendi-ngendi musawifat. Qila den ngendikake apa wa amal musawifatu, wa malan iku apa al musawifatu utai aran musawifat. Ditangke maring Kanjeng Nabi, ya Rasulullah napa ini Kanjeng Nabi sing aran musawifat? Dijawab dening Kanjeng Nabi, qala jawab sapa Kanjeng Nabi ta Rasulullah, allati yaiku wadon yad'u kang ngajak ha ing alati sapa zaujuha bojo lanang alati bojo lanang ngejak bojo wadonmu ilal firasi maring turun to lemek to kamar, dijak tur bareng ning kamar alasane fatu sawifu monggo ngendi-ngendi ngulur-ngulur to intine nolak lahu maring zaud fatu sawifu monggo ngendi-ngendi sapa alati to wat bojo wadon lahu maring zaud watastagilulan katunggul sapa alati anhu maring zaud. Sibuk malah kadang-kadang dijak turu bareng malah dolen HP dhewe, alasane sibuk, serba sibuk, banyak alasan, ora alasan syar'i. Hatta yagliba singgung lindih hu ing zaud apa anom turu nganti bojone sare. Dijak turu bareng banyak alasan nganti kesuwen oleh nunggu keturun nganti turu. Lah semacam ngeten teng mriki keterane la'anallahu bakal dilaknati dening Gusti Allah, artosipun dosa gedhe. Nek ora ana alasan syar'i wong wadon dijak turu bareng bengi-bengi kok nolak, niku Gusti Allah benci to ghadab dhateng istri. Wow.